Yogane sasak gawe banget. Ana sing dene adep depane saos. Kudu saos. Woe. Kuwi nang pojokan kuwi. Dadi Sing iki nek ben suarane kung kuwi ngombene saos. Di sinden depane saos sing tengene dispenser. Kuwi rada wedang. Sing ngendang kuwi depane AO. Sing ndang jaipong maksude. Wah nek kuwi beda. Kelasé beda. Kuwi ndek den Spesial AL. CIU. Ciu. Wah, ayo men bocah ompong. Sapa? Ompong sor kono kuwi. Wah nyepeleke nek ompong kelasé beda. Kelasé dhewe napa? Sipas. Sipas Kipas angin. dipasangin nang rumpal campene. Wis ompong wis. Sipas lagi. Ngene yoga niki ringkas ning ngumpuli tenan iki. Oh, Yoga militan. Iki nek cara apa? militan. Ora. Apa? Ya kesambatan iki. Loh, wah iki ngeri lho yoga pilihan tenan lho. Sik ngendrang iki wis arep bocah ning kelakuane ngumpuli wong tuwa. Bocah bremosen karo kucing. Endang sundoye tenan. Apa iso dicaki? Kuwi to. Kuwi nyantem nyambi demung nyambi ngendang nyambi krincing nyambi ngetake panganane kancane nyawoki bayane kancane lho komplit Apa jenenge? tekono dhewe Hah? Nyabun. Mujiono. wis endang nek bonang kae yo kuwi talent dukuh nyambi pengrawit. Profesine iki dukuh apa pengrawit? Ya asline iki pengrawit ning nyambi dadi dukuh. Oleh dukuh iki lho sampean. Sampeyan mergo nek dukuh iki ora ana pengarep-arep. Ora pengrawit ngomong bengkok lho. Bengkok ora iso tak mburi apa-apa. Oh, saiki bengkok dewake yo urusane beda engko. Aja. Iki sing balung kae telu kae wis trio wek-wek. Iya apa? Trio wek-wek telu kae. Eh. Jebolan lor kono kabeh kae telu kae. Nang ndi? Ana ngurus karepe dhewe dek nek ana sing metu karepe dhewe, ana sing jeleh, ana sing mutung ngene. Ya sik kendhek wis ngendang iki. Wah, ora ku nang dino ndi prakut kuwi. Kolar ya. Wow. Ning ndi ana. Waton ana kemebul menyang Padang-padang menyang. ini layanan yang ditendangi karo ya ora ana ya. Aku ngarep pegatan wis dikendangi karo dhek. Sing semangkem ya sing gender iki lho. Ora pegat dhewe. Wis kena karma. Nek iki lho geden. Semangkem sing gender kuwi. Oh. Wah, ya. Ketoke meneng gembal seneng. Iya. Ini gender kebanteran kok angsuman dhewe. Ora mesti aksine kumat ya. Ora. Akhire dhewe. Nek sindene. Wah, sindene iki ngeri. Tenan. Paklan ya. Wah, iki. Delok bodine sing double kabin ngene. Iki nek soto koyor ngono kae. Kuwi. Bumine nek aku ngampiri. Kuwi tak ambil. Tak ampiri ning omahe. Heeh. Ayo menyang. Takon bojone takku. Weh. Sing kusuk turu bukan mah aku rawani aku buka kok disampluk ya. Turu ditabrak ae. Dene tuh, ayo. Mah lemu. Miring seset Turu numpang iki. Tak matke wae. Tak cekel jempol sikile nduk tak bagi. Cuk. Liu. Nek kaya ager-ager iki. Jangan salah abah aku ini. Tak boncengke numpak motor. Iki. Wis tak boncengke wah tak tumpake kanggo Vega. Wah, Ngeri. wow. Blebek. Aturannya lho blebek. Begitu tak rem, set lho. Biu. Lemake numpuk. Iso nyelip kowe ngono ya. Sampeyan Pak.
bukti bahwa saiki iki sing jenenge sinden. Oh, aja didelok bentuk iki. Delok ngono suarane. Kong. Oh. Aku Suarane luar biasa. Oh, gak duit nih. Duit aku ya. Yo. Sing ngene beda ngerti. Kualitase sindenku Mbak. Rondo kempling, wah. Mesti yes. Rondo kempling rasane piye? Tak pundi Mbak Ayu, nanti Mbak. Juga tuh ngomong-ngomong. Wah, wingi pas pitulasan juga karo aku. Wah, duet. Kok juga kontrol-kontrol kono kae. Rampung lagu daginge nglumpuk nang sikil kabeh. Bokonge pindah nang kepol. Boyoke pindah nang kuku. Arep pindah nang dengkul kabeh. Makon opo? Masalah apa? Tembalane piye njuran? Ayo tak omong turut-turut. Kene rasa nesu, Pak. Aku seneng nek karo iki. Senenge Joget bulan ora ngger tabrakan kaya untuk banjir lho. Lier ngono kuwi yo. Nek nak empuk to. Wah, empuke tenan. Wih, empuke nguli donat kentrang. Nek anu yo, lagu napa? rondo kempling. Oh, ngayaan. Cek. Lah nek ndi? Kan iki nendes. Oh, iki spesialis. Nek sing nyanyi iki sing ngendhangi kuwi sing demung iki. Paketan lho. Paketan lho iki kok kowe Pengen wong telu wae penyanyi iki. beda lagu sing bonang bidane gong. Sing kegok mulih. Lesu. Lagu napa? Rondo kempling. Rondo kempling sing piye? Daku ting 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 nang lele nyepelek. Ting ting. Daku di Mbak Ayu bare tindak pundi teror. Ati ngaren tindak wae lupa taksi. Adewe ane opo ora wedi. Ati mbang nganggur sesuk kula kancani. Wis kleru. Piye to cak iki? Itu cak rowo, Des. Rondo kempling Nono. ayo. Dak pundi Mbak Ayu pada tidak pundi. Ati ngeren tinggal wae lan kataci. Ane wae ande opo ora wedi. Timbang langkor aku gelap kancani. Tapi penak iki kok. Penak kok ayange kok. Iki penake sapa-sapa iso. Gak. Iki cak rowo. Rondo kempling cak rowo. Cak rowo ngerti aku. Cak rowo piye? Manuke cucak rowo. Cucak rowo dawa buntute. Prawane nek bengi nangis wae. Cuk meneng lodek sesuk tak cukure. Apane? Dicak kan wedi karo buntute to. Besok buntut tak cukure. Kuwi manuk apa? Cucak rowo. Nek manuk kodang. Manuk modal. Manuke manuk kodang. Manuk kodang senenge mencok nang gedang. Wingi sore bojoku ngendang-ngendang. Warna-warna manuke sak gedang. Ana apa iki? Manuk bubut iki lho, manuk bubut iki gede lho. Ora percaya doane. Manuk bubut iki gede ya, Pak nggih. Lho, nggih to. Apa kertas lho? Tahu delok apa kowe? Aku urung tahu. Dan delok. Agak aku nek ngono kuwi. Manuk apa mau? Dari manuk bodrak. Manuk bret.
Manuk, Manuk prit. manuk emprit. Manuk emprit suarane ciak-ciak. Ini sore bojoku jerit-jerit. Marga weruh manukku kejepit. Yanu lho, bojoke pan makani. Manuk arep pucuk terus kesusu ditutup sirah kejepit, bojoku jerit-jerit. Yo kandhane yo. Tekane ompong kamu lho, Bang, iki ayo, Bang. Manuk blokok. Ayo. Manuk lekok Manuk kok bersumpah tembok. Ini sore bojoku bengkok-bengkok. Harga weruh aku mlayu rampung. Saraf maluku udah putus. Ini cak rawa kuwi. Tak ro rodo kempling. Piye so? wah apa sampeyan iki Bye.
enggak, enggak. Sakit napa mboten? Nek mboten sakit kula glundunge mriku. Rasio-sio. Mungkin nek ngangkat abot e. Ya aja di Joko jadi blundungke golek ngangkong. Padake urung. Ora padake urung memang awake dhewe malam hari ini berbahagia. Berbahagia. Salam rangka Polri ke 80. Tepuk tangan untuk Polri dulu. Luar biasa. Wah, gede presisi. Presisi. Nek sak jaman saiki kan kudu nganggo nganu, istilahnya dikei pantun. Pantun untuk Polri. Untuk Polri. Makan teri ke Surabaya. Saja. Hut Polri semoga semakin jaya. Ke Surabaya golek teri. Dibalik. Kok men diwale? Yo pantune sak-sak yo. Sing jaya mesti Polri. Makan teri dicampur terasi. Cakep. Polri semakin presisi. Makan teri takutan gabah. Semoga Polri guyub rukun. Ngerti Purwakanti ya? Wong Jawa, kuwi ana sing jenenge tembung Purwakanti. Purwakanti ki nang ngarep A, mburi A. Ngarep I, mburi I. Ana Tini, Tarto, Tati, Warso, Warsi, Tarto tuku rempelo. Warsi. Warso tuku rempelo. Warsi nang kene griseni bojone. Ya kene ora genah, wong aku ngarep oh mburi O ngarep I, mburi I. Ya aku rampung. Mangan teri dicampur Turi, teri dicampur gabah. Semoga Polri guyub rukun. Yo Mbah, ini rampung kok wis do gembret-gembret. Ayo ayo kudune dirampungke dadi siji. Ya malah gak tak rampung kok cegat. Lah ya sing genah iki kabeh kudu terstruktur. Kaya kinerja Polri itu kabeh terstruktur. Gila, kuwi ana tulisan kae diwaca kae tulisan. Saya tahu toh. Masyarakat mitra Polri. Polri adalah mitra masyarakat. Iki padha melu-melu aku. Ora gelengan lho, Bro. Sundeng mitra kere. Kere mitra sundeng. Oh, iki mengkere to gaya. Lho, kan kudu sinergi ana kuwi. Mulane dalam rangka Polri kudu ngerti tentang tata cara Bagaimana menangani sesuatu lho. Kudu ngerti baris berbaris. Loh, makane Polri iki selalu kuwi mau sing jenengane apa jenenge Hasil masyarakat. begitu laporan tes dirampungi. Salah satu sing kudu dikuasai nek Polri baris berbaris. Loh, ya lagi aku yang biyen lho. Wis daftar. Daftar apa? Melu cabang aku biyen iki. Kowe lho. Ketemu? Ora Cilik dari cilik-cilik piye, Bu? baris berbaris. Ya peleke. Apa ini namanya? Baris-baris aku lolos. Aku baris berbaris sing apal ning layatan kowe iki. Iwo. Iwo. Syukri. Makane rono. Mosok makane jundake ngono. Yo aku rono. Syukri. Wah. Aku disiapke ibu wis kemekelen. Aku nyedak ngono ibu mukok iku. Syukri. Syap. Tangkemu. Kok ngutangmu Belum rampung. Tangkemu ke. Ke. Kelwo cuki.
Apa kuwi? Sikil kiwa maju siki. Sikil kiwa maju sedikit. Sikil. Putih. Diantar komandane ning tutiku. Sing tengen nututi. Simply. Istilah semua. Ini akeh apa gauk? Adesmo. Gedawang tanganmu iki. Lah iki nek wong sing jenenge bar-bar kudu Ayo, buang wis tidak. Tidak kan maju jalan. Nah, salah satu sing kudu dikuasai Polri kuwi menjaga keamanan dan ketentraman masyarakat. Lah iya, sinergi karo masyarakat. Lah iya kudu siap, kudu sacet. Iya. Umpamane ana marabahaya sing datang, Polri kudu siap. Terus disiki sadurunge ana kedaden, kudu menanggulangi. Kudu hadir Nah, masyarakat. Ini bukti kontribusi Polri terhadap masyarakat itu nang kene. Mula jenenge Polri mitra masyarakat, masyarakat mitra Polri. Aku Polri, kowe masyarakat. Iya. Ya ora, nek aku dadi aku. Sing dadi Polri aku wis dadi masyarakat. Ya ora, Polri ra kudu bagus kok bagus nek pekok ya. Ya ora ana Polri ora kaya kowe ya ora ana Polri ora kaya aku. Iki Polri bab pendidikan. Dadi rupane sing remuk sithik ngono ae. Aku Polrine, kowe dadi pengacau masyarakat. Aku Preman. preman. Heeh. Kancane omong dulur. Oke. Enggak, wis ku anggere karo aku petang botol wis iso kabeh ora. Ah, kancane. Kayaknya harus padu karo semedok ning omah sama-sama dikitro kae kayaknya. Oh, wis tenan kok. Aku dadi polisi. Polisi. Aku kan preman. Preman. Golek apa ya sing rada landhep-landhep ngono. Oh iya kok sik tak lebuk sik. Disetrum tangan apa? Ya ora bermasalah. Tak golek gebuk sik ae kudu kejem iki. Kowe, wah aku preman anu kowe. Sik. Ada. Nah kene. Kudu siap sedia sing jenenge aparat penegak hukum kudu jelas. Biar. Iki permen cupacuk. Nomor cemene cakeme. Ana rampal lambene. Aku ben. Kowe preman. Aja kowe iki enes lah ting-tingan aja ngono kuwi. Lah, tak. Ah, kayak peserta festival ya. Peserta festival ya. Opo kowe? Ngantek lah. Lo sedek lihat ketemu mencilik kaya kutil. Aja delok cilik karo putih. Nek aku andane ompong sing baur sok kene. Sama kowe. Aku gijis. Oh, gede. Anane ompong kan gijis. Oh, aku krungu warta menawa ning wewengkon kene akeh pungli. Pancen kuwi sing gawe aku. Mergo aku butuh duit, tak nguripi kanca-kancaku sing ora nyambut gawe nang tlatah kene. Kowe ora mesake karo masyarakat sing kok pres kringete. Aku ora kudu mesake mergo masyarakat wis iso golek duit, sedangkan aku karo kanca-kancaku ora iso mangan. Nek keloro premo becik aja pisan-pisan kok bacotke. Urung ana wong sing iso gawe aku becik. Wene ya. Aku ora tegese nek aku butuh Kowe mangan. wani ya aku. Aku ora ngajar. Aku ndelok ngajar. Aku ora ngerti. Aku ki Polri, polisi, kudu kecek wani karo preman. Ora mbok tenanan ngono kuwi lho mau. Jare nang polisi karo preman kok kudu ki kok kudu tegas. Ya kudu sacet. Asal aku polisi ne, Bang. Bang. Mosok Makanya iki diatur pada dedek. kowe menghanyutkan harkat martabate ompong
Mosok gendro mung kok plaki sak nggon-nggon. Ngono. Ke polisi aku. Akeh nek ngono kuwi lho, akeh ngono kuwi. Misalnya, Pak. Stop. Misalnya, Pak. Oh, kowe to. Iya to, Pak. Lah, ayo to. Iki nang kene iki polri tegas. Ora mandang Ora pandang kanca. Nek salah tetep Sikap. Soal tegas man. Stop. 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 Jambu kok stop apa sih? Madik. Oh, sopo? Sak durunge aku mangsuli pitakon. Sopo kowe? Aku polisi. Kowe polisi. Kamu wis mundang. Iki kok ana aku polisi, Bu. Sopo kowe? Aku polisi. Sing ndang ning dadi polisi. Omahmu ndi? Oh, omahku cedak-cedak iki. Maune kidul kono iso. Anakmu piro? Telu. Sing sepisan sekolahan. Dari sepisan sekolahan ndi? Wes, wah, SD. Sing nomor 2 ku mau piro Pak Jan? ngono piro ya? Wis kakane iki wis SMP. Terus sing terakhir Sing ragel akeh 5 sasi. kuwi yo kelompok siji. Kelompok siji. Oh, luar biasa. Loh, aku sebagai polisi ora Kowe kok yo tetep siji bojoku. Ora bakal ora. Kok carane kowe iso setia karo bojo iki? Lho, aku nek karo bojoku, aku ora nggon setia, aku karo bojoku wis tenan. Ngopo? Wah, trimo mundur ta. Wah, balake bojoku yo tak turu tenan. Wah, aku salah sithik jandel parut tenan. Aku trimo men. Aku dadi polisi juga. Nek aku pengabdian nggo negara kuwi Yo umpamane aku yo arep ngerampok kok mbok tulungi ora. mbok kae ruang. Ya, oh, cocok. Aku ora iso. Lho, oleh, mbok kowe iki Pak, aku turu iki gak jangan kok yo ngerampok golek liyane. Kok kowe kuwi medhur bojoku. Kasepku. Najep bojoku. Bojoku aku nyambut gawe. Oh, dawa. Mungso karo sapa-sapa. Nek rampok nek kancaku mesti dipateni nek masa. Bali mancing wis jenenge bojoku. Kowe nasibmu padha ta. Arep aparate jan. Aku wis padane tunggal. Mulai buat gawe dimiki dadi jaluk. Kon makan buat gawe meneh. Mek ngono kuwi. Wah, kasih awake dhewe yo. Rekoso tenan dadi wong lanang yo. Kalau wong wedok iki badan kejem banget iki. Iki aku lagi ngempruki kowe kapan. Lah malah sambat to ndak sambat. Ora sak kepru-kepruan. Ora ana kepur-kepuran kok kancane iki kabeh iki zaman saiki sing jenenge polisi. Kuwi adalah sahabat masyarakat. Mulane nek kita belajar jajaman dulu, biyen-biyen ki ana klerune simbah-simbah. Maksude Biyen ki nek ana apa-apa cah cilik nakal, ayo cek kandhane polisi yo. Wedi nggih mboten? Padahal saiki itu polisi Polri itu sudah bertransformasi dekat dengan masyarakat, guyub, melu nguwali boten-boten masyarakat tangan Polri dulu. Mula aku sing paling seneng saiki kuwi ana sing jenenge nek ana kejadian, ana sesuatu kesalahan kuwi, ora kudu diproses yang jalur hukum. Nah. Bagaimana bisa nek kuwi iso direbut secara kekeluarga. Nah. Lho ngono kuwi lho lebih seneng. Kuwi memang salah satu fungsine ngono kuwi. Ora ngerti. Lagi padha motor. Iki anu